Makanya kula kadang sering guyon kowe tobat ya apik ora sekarep. Sementing iku kowe iku yakin nak cepet disusuli rahmat. Manane tobat iku balik ning pangeran. Balik ning pangeran ima bentuke tobat sing formal sing diterangno fikih. Wa ima ngerti-ngerti kamu ditarik oleh pangeran, diambil. Ya sudah tahu-tahu ya tobat, manane tobat dibalik ning Allah Subhanahu wa taala. Manane tabayatu butaufan manane iku napa roja. Kita kembali ke habitat asli. Iku ke fitrah kita sebagai manusia, tunduk ning aturan-aturannya Allah Subhanahu wa taala. Lah nek kowe tobat mbok kei syarat, kalau Umar tobat apa memenuhi syarat? Nah, ana gak ana wong kafir masuk Islam ora ora carane tobat ae. Akeh gak? Nah, gak ana cerita Kalijogo. Kalijogo ketemu Sunan Bonang apa ngaji tapi begal. Aja apa? Ya pertama ketemu Sunan Bonang, apa ngaji apa begal? Apa begal, tapi malah jadi wali. Sing sowan ape ngaji malah dadi wali. Sing sowan wis gawa kerdus ngaturi kiyaine 100.000 malah dadi wali. Sing ketemu mergo ape begal dadi wali mergo Allah. Mana Pak Mustafa sing ngene ora mesti wali. Betul hasil itu. Iso wae iso namanya mati insyaallah iso. Saya kau jensik mari ujug. Jadi wali saya itu melete, tapi orang wali melete. Aku sing ra ikhlas wis. Mari ngomong ra ikhlas mesti aku mesti ra. Wis wae eling apa? Kula pesen tenan ya, pokoke fikih ya kita jaga, hakikat ya kita jaga. Fikih kita jaga karena kita butuh aturan. Ya butuh nopo? Aturan. Tapi kamu jangan terlalu fikih, nanti repot. Padha karo batesi rahmate Allah. Nanti kula suwun sering dungane Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika ya Allah amal saya tidak layak mendapatkan rahmat Engkau, dorong Jawa gak iso gedek, gak iso gayo, tapi rahmat jenengan tetap saged gak. Kaya apa Khalid bin Walid, orang yang kafirnya berdua tenan. Perang Uhud kalah itu mergo strategine Khalid bin Walid zaman jadi panglima tiang kafir. Tapi kayak apa ketika Allah menghendaki Khalid tobat diambil begitu saja mudah dan Khalid kepikiran masuk Khalid itu masuk Islam sampai membantai pasukan Islam yang perang Uhud. Barang roh wong Islam kalah, itu Khalid iman. Perkara dekne iku bareng duel iku ngerti. Kan mulai dulu ada jasus intelijen terusan. Ada jasus. Strategi Muhammad adalah orang para pemanah juga boleh turun dari gunung. Kalau turun dari gunung maka kalah. Terus Khalid tahu itu. Tahu itu mergo pikirane Khalid ya rada beling Khalid cek kafir. Rugen ini kayak babon teh. Boni marah merdu. Tentu ini sahabat yang kayak Abu Bakar Umar. Kok rugen itu sahabat sing ngene iki rugen. Dadi aja bayangno sahabat sing ngono iku sing kaya Abu Bakar Umar. Pokoke sing kriting-kriting lho, pokoke bareng Khalid ngerti iku wah gampang. Singkat cerita, perang Khalid kudu kalah. Gunung Uhud itu juga bayangno kaya gunung pundi? Sing ora malam pire kuwi. Merapi ora arep. Nak gunung sakmono kan manah kok dhuwur ra iso, gununge paling dhuwur sak musala iki ora nganti penuhun. Mulane nak manah dong isor ya kena ya mati wong pancen ndik. Nah, cara gunung Merapi Semeru kan apa meneh Krakatau. Juga dhuwur malah mati kok meledak. Nah, dan apa gunung Merapi kan panah leyang betul. Paham? Brand ora apa-apa. Kowe di brand kok dhuwur kene isor kan gak apa-apa. Paling rasanya kok jadah wis ngisor. Lorian sering dolan nang Merapi. Mbah jadah, barang ngerti nak jadah iku maknane ora bener. Maknane itu. Mesti wedi kedudukan Merapi malah repot. Singkat cerita, akhirnya Khalid itu nggih strategi. Terus sahabat sebagian medhit. Sawangannya kalah, lempar handuk, ghanimah dilepas. Dan itu dulu di sistem perang dianggap lempar handuk. Akhirnya sahabat sing rugen-rugen mau medhit. Mustafa ibu ning dhuwur akhirnya medhit pisan Mustafa. Ora entuk. Pertama ibu khusuk. Medhit. Warga mati wae. Nanti ditaruhke bahaya. Mustafa lah medhit. Akhirnya medhit. Sing ning dhuwur karek sahabat termasuk Umar, pokoknya sing papan-papan atas sing gimana wis mau rolas. Ternyata Khalid itu gak
Orang mulai, mau muter tok. Jadi sawangannya lempar handuk, dia agak mulai tapi muter. Muter pas tok waro al jabal di belakang apa? Gunung pasukan ini kon munggah. Itu tadi Nabi hanya bersama sekitar 12 orang di panah. Singkat kita orang Islam itu kalah. Tapi yang menjadi pikiran Khalid Islam ini, cek mati nih Muhammad. Sing nyulayani perintah edekne meneh tek wong liya. Balane dhewe nak nyulayani dihukum pangeran. Iku carane mikir Khalid. Wah, cek iki nabi tenan. Kalau baleni malah. Lah mikir Khalid, cek kondang ya Muhammad. Nak omongannya dilanggar kancane dhewe masalah. Kemudian dilanggar wong liya. Mikir. Jangan-jangan dekne nabi tenan. Ngono terus dia megah ya. Kayak nabi tenan. Mergo barang sekarang wong rolas dipane yo tenang. Gak mungkin lo ngadepi mati tenang lah ada juga mungkin. Saya paling pikir, wah Islam nak berjus pokok Islam. Itu pengiran. Jadi dia untuk hidayah itu orang perkara wirid dan ihdinas siratal mustaqim istighosah seora. Melak toriko seora. Mergo Allah ya falu ma ya. Justru dia untuk hidayah itu bermerangi kanjeng Nabi Muhammad. Koyok Sunan Kalijogo untuk hidayah itu berniat legal. Itu pengeran. Kalau gue ngaji berkakian masalah, gak apa-apa. Paham ya? Kok rai kelas kok gitu? Ora apa-apa, maksudnya ora apa-apa. Kabeh hidayate. Tapi kita tetap jaga prosedur syariat. Kadung Islam ini yes. Enak boy jadi kiai di Indonesia. Boleh kiai hakikat yo akeh. Kiai syariat yo akeh, kiai mubalek ya akeh, kiai dukun yo. Akeh kiai laris job politik ini yo. Akeh kiai proposal yo. Akeh soal alhamdulillah Indonesia lengkap boleh kiai model piye. Alhamdulillah disyukuri ora usah ngeluh. Eling-eling dadi tobat iku eling-eling supaya anut kula supaya itu ngomong. Apa lo ya supaya mungkin ditulis gambar-gambar Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka wa rahmatuka ahlun antab Lohoni, ya Allah jika amal saya atau kahanane awakku ora layak untuk rahmati jenengan sing selalu layak mendapatkan saya. Apapun tercebur kita ning lembah jurang sekalipun, rahmati Allah tetap cukup. Ya contoh gampang ngeten nggih, misalnya sampean kecemplung ning sumur. Kecemplung ning sumur sudah tidak berkutik sama sekali. Kamu tidak mampu naik ke atas. Tapi orang lain yang lebih kuat ketimbang Anda karena di atas itu orang normal lewat kali tali lewat fasilitas disilai ondo ku iso naik. Artinya apa? Kita saja punya contoh kita lemah orang lain bisa menolong, apalagi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Artinya kita saja pernah lemah dan bisa ditolong orang lah. Apalagi yang lain ini maknanya Allah Subhanahu maka sangat bisa. Orang mau bisa tapi sangat. Jadi kalau amal kita tidak cukup untuk mendapatkan rahmat Allah selalu cukup untuk mendapatkan kita. Kontrol terus nol. Wa minaz zaburi lan sangking tulisan kitab Zabur ana keterangan ngene. Man tafarroda anin nasi naja. Man desapane wong tafarroda iku ijenan sapa man binafsihi lan awak dhewe man. Wa bimalihi lan kan dunyane man. Dene asik bae awake dhewe duwike dhewe. Anin nasi saking manusa. Naja mongko bakal selamat sapa man. Wong sing asik nikmati dirinya sendiri lan asik nikmati dunyane dhewe, manane mboten tomak teng wae wong liya. Naja mongko bakal selamat sapa man. Kholaso tegese lepas sapa man minal halaki sang rusak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak. Wa baudalan adu sapa man anu saking halak fid dunya ing dalam dunya wal akhirati lan akhirat. Wa minal furqani lan sing kecatet saking kitab Furqan. Ini ku kitab Quran. Artinya gini, ada ba'dul hukama yang mengumpulkan sekian hikmah. Dari Taurat diambil man rodiya bima atau roh. Dari Injil diambil man hadamas syahwat. Dari Zabur diambil man tafarroda anin nas aja. Wa minal firqani lan ngambil saking kesimpulannya Quran. Ya tentu ini tidak lafaz Quran, tapi ngambil sangka makna yang disarikan dari Quran. Gone Quran ra ono kata-kata man hafidul lisan Salima ora ono redaksi iku ora ono. Ora buku lagi. Ning Quran ku gak ono. Oh, bocah goblok. Ora sak kabeh tapi goleki. Gus lan ning Quran ku gak ono. Bocah kok. Sangel ngadeni kowe ku angel. Lan tak maneh wa minal firqani lan njupuk saking Quran. Mane njupuk inti sarine ora kok napa? Lafate. Ora mbok tambahi. Wah, Qurane kurang iki. Ngapa lo 30 juz kangelan tambahi.
Man sapari wong hafidho iku jaga sapa man alisana ing lisan. Mimma saing perkara la faidah ta karo ana faidah iku mujud fihi ing dalem ma. Wa mimma lan saing perkara layu tadu kang ora kena diitung apa bim, ora kena diitung ora penting. Salima mongko bakal selamat sapa man. Jadi orang yang menjaga lisan dari ngomong sesuatu yang enggak ada gunanya dan orang mlebu hitungan, maksudnya ora penting, ora prospek, maka dia salima mongko selamat sapa man. Apa jauh terus dia menang, goblok ya menang malah. Berani bisu malah. Kayak wong kuno, tenane poso nopo? Bisu. Terus jaduk gitu. Keliru. Setonun akhras. Wong ora tau ngomong kebenaran dari ulama, setonun akhras, setan sing bisu. Akhirnya tidak mensyariatkan kebaikan. Jadi kalau kamu terlalu menang, mereka nak ngomong mari fitnah. Terlalu menang ya jadi setan sing bisu. Ngomong sing ora ono gunane ya jadi setan mubalek. Jadi ya ngomong terus. Lah omong terus ora ana gunane. Kalau basa Jawa. Kholasa tegese sempurna sapa man lepas sapa man nal afati sing afat di dunia ning dunya wal akhirat. Ya tapi ya wae dia lisan sapa omongan sing ora penting. Tapi nek omongan sing penting kamu harus ngomong karena agama ini dimulai dari kersa ngendikan. Jadi ku ngendikan barang apa? Ruwiyat dan riwayat napa ana satamne kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa man. Ahabbul a'mal ila Allah hubbil lisan. Ahabbul amali. Utawi luwih seneng-senenge ngamal ila Allah maring Allah taala hubbil lisan. Iku yo lisan. Jadi Nabi ora ngendikan meneng, sine keliru. Kula wis papat setuju, teksi mangun. Repot. Nyata nih kula terangno ya. Nabi itu tetap benten, manusia biasa kan. Nabi itu redaksi aslinya itu bukan ngendikan sukut itu enggak, tapi hifdzul lisan, menjaga apa? Kalau ada tag yang fal yakul khairon auliyasmut itu yang menang dari barang apa? Batil. Tapi nak menang dari hak itu dari setan. Mergo kamu tidak menganjurkan kebenaran. Ketika menang anak rabu ajari jamaah, rabu ajari maca ngaji. Rambo ajari kebenaran, yo setan. Kita ngomong terus tapi ra penting yo setan. Makanya kan kalau ini tenan, kalau panjang kalau niati saking dalam, kalau akhir-akhir ini sering sinau kitab Al-Qudud wal Jinayat. Ini rumah Allah tenan. Karena ini pertaruhan pulau di Bensuan Pangeran. Begini loh masalah utama kita itu. Kita kan hidup di era buku ya, banyak buku ditulis ya tentang psikologi, tentang sosiologi, tentang apa-apa. Dan itu jadi rumus. Terus buku-buku ini diseminarkan, ditulis di media, dicetak maupun elektronik, di medsos macam-macam. Dan ini memenuhi publik. Sementara sing soleh-soleh dengan alasan asukut asalamat terus menang. Itu malah kita kedosan kan. Yakin kedosan, ra bakal ya dadi wali. Itu setonun akhros, setan sing napa? Bisu. Karena kita akhirnya tidak ngomong kebenaran. Sama tak ceritani. Pertama Nabi dadi nabi itu ciri khasnya adalah harus ngendikan. Bahkan pertama harus ngendikan bahwa saya ini nabi. Saya ini membawa kebenaran. Nah, kenapa ini penting? Begini, rungokno. Misalnya gini. Kowe jagungan mbek wong fasik. Ning donya pisan karo rasane wong ayu. Serai enak. Sehingga terus terjadilah rumus enak yang ngrasakno wong ayu. Ketemu wong fasik yang lebih dari itu, ngrasakno wong ayu kok sitok kudu bolak-balik. Akhirnya terjadi satu paham nikmate urip iku ya ngrasakno wong ayu. Bayangkan kalau itu di anak-anak puber yang enggak ngerti apa. Akhirnya golek duit ya demi ngrasakno wong ayu. Semuanya dikerahkan ke sana. Terus yang soleh menang. Bandingkan misalnya kalau yang soleh gelem ngomong. Diceritani Imam Ghazali, diceritani Syaikhul Qadir Jilani. Sehingga anak-anak ini cita-citanya pengen jadi wali, pengen jadi wong soleh. Akhirnya jaluk carane warai wudu, jaluk carane ngaji pesolatan, jaluk carane sujud sing bener. Lahirlah gerakan besar-besaran wong kepen iso maca Quran. Sebuah soal metode maca khilafullah, tapi aku setuju. Ikra cek qiraati cek yambu cek nanti yang boh seniate boh praroh. Pokoknya lumayan ada keinginan masif wong kepengen iso maca. Kok iki barokah wong ngomong tau men. Ayo jawab. Barokah wong ngomong. Artinya apa? Kayak apa bahayanya kalau orang batil mempromosikan kebatilannya yang hak